Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Sutris lan Ibu Kulsum dumateng tuan rumah. Ingkang kula hormati Bapak Ustadz Muzaki lan tamu undangan ingkang berbahagia ing dinten niki. Puji syukur mugi tansah dipun diparingi kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged kumpul teng boten wonten halangan napa-napa. Salawat lan salam mugi-mugi kahatur damateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi muleber dumateng salawat lan umat sertanipun. Amin. Hadirin ingkang kula hormati, kula teng mriki selaku MC utawi pembawa acara tingkepan menika lan susunan acara ingkang badhe kalampah. Acara ingkang sepindah pembukaan. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Acara ingkang kaping kalih sambutan perwakilan keluarga. Sambutan niki baden pun Bapak Sutris. Acara ingkang kaping 3, acara inti ceramah agama tentang hakikat tasyakuran tingkepan. Acara ingkang kaping sekawan ceramah ingkang dugi Bapak Ustadz Muzaki. Acara ingkang kaping gangsal penutup. Acara ingkang kaping 6 doa Ustadz Muzaki rawuh. Menika susunan acara ingkang badhe kalampah, mugi-mugi tansah diparingi kelancaran. Amin. Cekap semini saking kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.